Padukan. Nyuwun Mas Rahmat supaya kemarin jumeneng bawa dandang kula sedasih tibane Setya Tuhu ya. Iki khusus kanggo temanten berdua. Iya. Mantene diaturi lelagon dadi mentan Sastya lan Tuhu. Ya Mas Rahmat sing nembang ku sapa, Truk? Sing langgang ku tak nyuwun Genduk Novia. Ya, iya, Truk. Novi jeneng. Mas Rahmat ini. Yuk. Kowe, yuk, enggak? Ini. Hormat ini gede dhuwur aja. Genduk Novi cendheki. Pancen ngono kuwi kudu diimbangke ketakon. Siap nggih, Mas Rahmat? Nggih, alhamdulillah. Genduk Novi siap nggih, Mbak? Sehat, Pak. Nggih. Iki sing muga halusan sik. Iya. Iki ke Rangga ya WA karo aku. Rangga pengen duet karo Yayi Galuh. Oh iya. Iki Buti ya WA iki. Arep duet ta? Iya. Karo sapa? Tukang Isan. Oh. Monggo, bawanipun Mas Rahmat. Paminteku Nimas situasi atot runtut tansah reruntungan ing sarina sakwengine Mas Sunarto Pak Inanda ing Gemolong inggih nderek mirsani nyuwun kintunan lagon Mas Biki. Nggih, mangke kula kentuni Mas Sunarto Pak Inanda. Yuk. Datan dinggang sarembut lamun adoh caketing ati yen cedhak tansah mulat sito asih Lenyuwara ya tajem sewantene ya gandeng. Iya, wah nyenengke. Siap ya Mas Rahmat kok iki. alhamdulillah Jadi kalau kalih piyai niku semprot
suwun muda sehat kok. Sugiya duwe mobil ora sehat niku repot. Heeh. Betul. Ya. Pindha mimi lan mintuna ayo bareng nimas anak tepi wajib Ya. Sito asih bebraya Sembah nuwun Mas Roman monggo dekah malih yo diwiwiti saking Ibu utawa Mbak Novi. Dereng ibu lho kan ya. Yuk. Aku kan setya matur nuwun sampun dipun kintunaken langgangipun ya. Assalamualaikum saking Pak Ngadino nderek nyimak Mas nggih nyuwun lagu Lintang Asmara. Oh nggih. Kula kapan Pak niki sing Rangga. Oh ya saiki. Ya, Kali Rangga karo anak
wedok. Nduk galung to nyanyi ya. Yo kene gimana nih? Berdua ayo nih. Enggak. Seneng lagi. Ngubangi kota saterusé. Kaya wong tegang ngono kuwi mboten. Karo Pak Diki santai bae ya. Nggih. Ya bagus. Nggih. Rampung, Bro. Napa nek sekolahe rampung, Bro? Dereng. Wis tekan endi iki? Dugi mriki. Ora ngelingi anake Adiu sikil idat. Takone wong tua dugi mriki. Kuliah iki lho semester pira? Wis skripsi ngono lho. Ganteng iki. Pripun rasane jajar galur pripun? Iki. Ayem, Pak. Lo galuh. Iya, Pak. Memberi kebahagiaan pada seseorang itu akan mendapat pahala yang berlimpah. Loh, saya ikhlas lahir batin loh Mas Rangga. Dan nyenengin. Akan ideal. Ideal. Kalian kula mboten gila to, Mas? Boten. Estu niku. Boten. Pilih kula napa utsa, Mas? Kalau jarak bae lho. Pak kabeh. Bagi ajaran rasa. Ning saurunge nembang Lintang Aswara becike Sole Rangga iki bawa sik ngono ya. Syukur bone berdua karo Mbak Galuh. Awah bisik-bisik barang kaya nganggo mik neh ngajar kita yang serang. Mbak iki rindu ya we Ali. Om kula pengen duet kali Sinta. Oke. Pengen pun aneh Rangga dia ya. Bayo ya, bawa ya. Nggih. Menapa, Pak? Mustuk serang ngono. Ayo. Iraku kowe tang citra. Ora ya. Tak isamu wis aku seneng. Iki diriku sih jalmu tak kena kira Rangga iki masih ngene iki wo nek jenenge nabu apa wae baut. Iki aku ora nggo dadak merak apa monggo ngono, Pak. Dadak merak. Kayak turpen lagu dhewe. Jile. Kiraku sik takat sik le. Bawane iki ya adep-adepan men dramaturgine ning video iki masuk lho. YouTube ku men urip Mas Tigan iki ben gembira. Kempul iki ben ora nesu-nesu ae. Ya, bareni. Gandeng-gandeng tangan ora ngopo iki wong drama ya. Kiraku Jebok dhewe tangane. Jebok dhewe. kowe tan citra
tarik terus kono ngadohi piye? Piye to Mas? Piye Mas Rangga? Piye rasanya? Grogi, Mbak. Grogi. Kok enggak toh? Grogi, Dek. Ayang hebat ngono. Kok Grogi ayang hebat ngono. grogi sayang. Iki sing ning omah ora apa-apa to. Gak apa-apa. Sekarang dia pakai tangi mati pakai tangi. Marga suwe taen teni Welak suaranya. kandhani Ya. Ngambene sapa? Wong senengane inon jare pakanane oke. Mangan ya lumrah. Jeneng nami sego ngono biasa. Wong mulane wetenge ya ada bagor. iya jur tandu ae Iya. layang kita Apa tuh Mas? Gudang gandeng lagi. Masake Mas Rangga. Kok ndak dilabrak? Labrak sapa? Kuwi didiane mencu tadi. Serang dita ngaling-ngaling. Ya. Ngambal-ambal taon tani Iki aku mau diweling galuh, enggak? pripun Pak Dik? Galuh ya nggawa mobil dhewe. Nggih. Esuk sampeyan nek mulai di kampus ora usah bareng bis. Bareng genduk galuh. Belum ra? Saestu Dik. Nek ono salate Mas. Pripun? Sampeyan sing nyopir. Aduh. Galuh ya santai wae. Mosok ora gampang nyopir ya. Lah kowe mau ngerti ora? Lek iki ya keparat kok. Yo pintu. Mosok jari anyar dibungkus sak sirahe ya. Lah jari dawa. Trompoling terang. Iya. Terus iki. Suwe hangat tani rasaku hangantu hantu Ngger nyawang kowe iki kudu mbrebes milih kok le aku iki. lah pripun Zaman pada suka bapakmu isi sugeng iki jejere mesti aku. Bapakmu ning kiwa aku ning tengen dembung le. Iya tenan. Anggere aku bingung sithik. Kek. Kayak notasi. Iki Mas. Ngono. Lah kok jebul putrane ya hebat ya. Tepat-tepat. Gender ya baut, nyuwara ya oke, gerong ya ora. Balekke. Lah, terus ya gawe lagu barang lho. Iya. Lagumu apa le? Sing wis di rekam nang YouTube apa? Gayo lintang Gayo lintang. nggih Kok gayuh lintang to Mas? lah pripun Napa mboten gayuh yayi? Sesuk rasa Bali
iya ketoke. Sesuk gaweke le, yayi gaweke lagu ngono, kek didibatke wong loro ngono. Ngono ya le ya. Nggih. Iya. Sip, terus ya. Pijer krungu samaya eling yen taon teni Gledang-gledang duh yayi ingkang samapta. Jadi ngono ra apa-apa. Khusus iki Pak. Gledang duh yayi ingkang Meleleh aku Mas. Hah? Wah, meleleh ya. Melihat. Rangga deledek. Yo, lintang asmara terus.
Saling sih maaf-maafan dulu. Nanti berani dosa di antara kita. Mohon maaf. Wes rasa hatus ya. Tangannya tetap diwisui. Senangnya ya iya. Lo ini kuasanya Gusti Allah ini. Jangan memandang fisik tapi karyanya Tulirangga ini luar biasa ya. Karena lu wong gede buanteng gagah dhuwur. Ini malah utak apa-apa ya neng. Ye, mereka sampai mati. Ganti aku nyuwun Ibu Winanti tak suruh jual ngene Ibu Winanti. Nah. Iki ana lagu Lestari ya. Bari kuwi terus bladitan. Anu ya, Ayupan ya. Iya. Enek jaluk anu go Karangkates. Nyekel kene. Iya. Wijel mau sing eling-eling udun tuwak kurban iki mau. Jadi ini nanti lagi. Nah dia jadi duet ke siapa-siapa dulu. Kok kalau buat jadi duet ke Pak? Ayo kang. Kafe kemarutinya nyampe duet karo siapa kok Kisro aja. Ora apa-apa, wis lanang santai ya. Santai. Ya lu pun mundur kono mundur liyane ya. Potensiun. Iya Mbak, diaturake Lestari. Oh. Iki buah karya saka Gading Ruga. Yuk, apa suarane Mbak Winanti?
Thank you.